Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dino iki kelas siji badhe sinau basa Jawa, yaiku ngenal suarane kewan. Ana kewan kodhok, ana kewan jaran, ana kewan bebek lan liya-liyane. Ayo bocah-bocah, mirengke Bu Guru. Ngembek iku suarane wedhus. Ngeong iku suarane kucing. Wek-wek iku suarane bebek. Bocah-bocah, kabeh iku mau suarane kewan sing ana ing kiwa tengene dhewe. Saiki coba garapen tugas saka Bu Titin. Gatokno gambar karo suarane kewan ing ngisor iki. Kodhok suarane ngorek. Wedhus suarane ngembek. Saiki sing liyane coba garapen ning gene buku warna oren. Sok Senin ditumpuk nggih. Cukup sementen anggone Bu Titin jelaske tugase, aja lali dikerjake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.